lairipun Kanjeng Nabi sang guru sejati Kang Rama Sayyid Abdullah sang ibu Siti Aminah aneng Makkah lairipun ning Madinah madegipun ngayai karya nyaweciku molong labuh nusa bangsa nadyan beda Buddha lan budaya rawe-rawe rantas Malang putung oh Surya lama pengen jalan najan lama nyaweciku molong labuh nusa bangsa nadyan beda Buddha lan budaya rawe-rawe rantas Malang putung ae jare kalorondo kalopo najan among nyelaman tanpa ukara saweko sanganyai karya nyaweciku molong labuh nusa bangsa nadyan beda Buddha lan budaya rawe-rawe rantas Malang putung Dewa Surya Ganesha beda Buddha lan budaya rawe-rawe rantas Malang putung najan lamong gones Raden Rama saweko angayai karya nyaweciku molong labuh nusa bangsa nadyan beda Buddha lan budaya rawe-rawe rantas Malang putung
ngayahi karya nyawiji gumulung laku nusa bangsa najan beda budaya lan budaya rawe-rawe rantas malang malang foto gumulung lapung nusa bangsa najan beda budaya lan budaya rame-rame rentas malang malang foto semut putih merambat neng tumpal tapi asih padune wong ora oleh dong kereke dene ngapu Kacepon wajah ngaron kapanan ketemu pada dewekan sambung papan saya bulan pinang katan samut putih marambet neng tumpah masih nakalane urung ale katingaran bagus kasih kekaten ngasih patune wong klasa nur rasane wong eman dempe wong seneng nganten disipe menurut trimpi melambat tumpat menurut tundung bengok pan dadi piro jos wakul kayu kecepatan wajar pengaron kapanane dandang jos suling toya lodongane Cina heman teman mari ngulon sing ayu jos kang buka sidik ala sor iya tang dudut duplang tomplang plang kolo jadi siji ora dewaso yuk kongkel gelang
dening ngebung ala-alang ora diarani saya suwe dilakoni yo man kulo kakange kulo ora dikumbah tewas melu atine susah sarung wis keterawani nembung iya keterawani nembung silir singkang dene ngepek wong gawe turi rama golentang kembang jaman deng munda kelingan man wis ajake rama wis ajake wong lanang gede goroe jambe ndawe sinekar gati selawe Suling toya ladang alit jenang kenyan milu kapiana kerang man angel teman ngawula tutute sane aja trengki wong urip nunggal sabumi Kricik-rencang keranjang arang yo nyamuk balang mulang sirih biasa dipedhot-pedhot kali saniman eman jangan dipedhot kena gwampekan ya Kang oke buket dipedhot man jebulane nyindaya pegak kok iya kena ya mut anu nganggo gigi papat gigi papat iya sekali-kali nganggo loro mah lah angel ayo disambung maning manuk manyar susuwe dawa nemu sing anyar lali sing tuwa apa kaya kowe jangono jangene doa lo oe ayo pada dewekan ketemu pada dewekan ya rama ya rama man bisa jege pasar wage Purwakarta melu kabeh sejahtera iya ayo bengok lana bengok lana ama bengok lana kacipir biru dempe wong senengan simpe ora diarani saya suwe dilakoni jenang beras rama jenang beras bumbune ketumbar das mati layung wong seneng ora kakek bingung
nyangking ember manjat gunung jagong jejer kok tambah bingung ya sing sayo ya sing rukun tore rawa rewah segar ayo anyeduk toya sing enteng anyeduk toya gones tikemutan andeng nang dendang bundur lampe aja mandeng ana sing tuwe sabar narima aja dengki aja terangke mau bareng sapumi wong urip bareng sapumi yalah gones kanes wicarane nandur jae nanggalengan rima bae kanggo delengan jangan hoi jangene senang teluti sama kapri le banyone kaprewe gole banyone yalah rama mane-maneman wis ajeke wong lanang gede kayane walolo Bonang renteng rama bonang renteng gambar puji kula ramane puji kula sadaya manggih raharja saduma lulu kaya ngapa kang dadi lara asmara iya sakulon bandar patman pangling wong nora suwane kelas aja nur kelas aja nur kelas aja barang kawe dong kela-kelang dene ngabuk alam saneng ngawuri domacing gosa upopo eman-eman kaya apa sing dadi dosa suling kaya lodo ngaling sinangan kulo dari sisi rati wasu Pantiana kata bapak iku semut putih rambaknya tumpah asih patune wong ngarang uli tarik sang dong kelang
lo. Lenting bungi ngalang-alang wis ajeng wong lanang gede gayane suling toya lodong alicin angkingan Sor. Wakul kaya japane wajah pengaron kapanane katamu pada dewekan sambung papan saya wulan pinangkatan sor kakek pating crekit tuh Mambu kakek mambu sangit mambu rak mambu rasa tomat ting ting domak dandang sor dandang kuk gremet iya pating gremet temen iya Pak himan temen wong ayu ketung jos ting domak sor ala lisus kali jangan usus enak sekali iya jangan usus enak banget suling toya ayah lodong aling sinangking alia kakang pada bersih mari ngendi yayi tuku dawa-dawa teh Banjarnegara segeranya selagi apa iya dawa tayu dawa teh Banjarnegara Jua lo ing Sluku patok ela sini ni menyangkut oleh tak dilolo wong mati ora obah yen obah medeni bocah wong urip golek duwe sing ngoring-ngoring andang-andang kapokan sang lirik sang pasir rombete kembang apa
Kocap kang kacarita nalika sampun wonten satengahing terang tagrambat wonten sawijining prajurit yaiku prajurit saking Sekaragiri Ragil Budaya ingkang siang sapunika nderek memetri nderek mangawi bagya wontenipun memetri utawi hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia ingkang kaping 87. Mila sakemenika mugi-mugi negara Indonesia tetap jaya di udara. Negara Indonesia tetap maju makmur jibar jibur. Ih dua lolo sayuk sing rukun gotong royong etu mandang gawe ambangun desa ambangun negara nusa bangsa nuswantara Ragil Budaya welulang reneko jalemo jalemo jalma ratu pujangga kang darbeni kitab aku sanes saking negeri Majaduke kuno Masjid Demak Pawitan Wali Songo kang anggit Pancasila dasaring negara menung sok ginandar miring kinaryo tepo palupi
inyong bombong banget. Ala inyong ala bombong banget. Ala inyong bombong banget. Ala inyong bombong banget. Ala inyong bombong banget. Pancen kaya Ki Budaryati. Ki anu nganggo indang ngendi jane Kang? Nyambut gawe anggeran